Bos, iki lho sing dianggep sepele gone. Kene son nganu bumbu bos. Iki regane setengah muk, Mas. Mas aja kemaki ya, Mas. Alah padha Mas regane. Takut. Disotok ta ora iki? Lek disoto jila magrib ayo. Lah, iki lho, Mas Alfy iki lho nunggone. Siap Mas. Sampeyan sing jere son horeg kuwi lho. Alah son sepele Mas, son murah. Sepurane, Mas. Lendang 3 sila magrib aku kepengin imami masjid kok. Ora apa-apa Mas, los. Hah? Apa betul? Bebo. Akeh lendang disulut tak butik aku. Ayo Mas, disotok. Kowe sing jare son larang ya disotok sik to, Mas. Iki son sepele jaremu kok. Ayo Mas patah, kasih paham. Oke, aku cepet lendang diteni iki lho. Mas Mehmet lho dikon lek nyotok. Lah Mas Mehmet ki lho ngenteni kowe. Masa yang tentenan, malah rasi domuni. Ah, si Dani ngopi ning kene jagung ayo. Masuk. Ayo Mama. Ledang disotok masuk pet saake aku nunggoni. Masuk son murah yo, sing jare son murah muni dipe. Alah sonku murah masih larang wis wade. Ledang disotok. Gelang digital printing tim tem music Nilai ben masyarakat di yo.
betal ngono kuwi mong aku. Lah, mong aku. Ayo maju. Pesona setengah air mulai Mas. Wes, saya mulai. Amet.